yo a o yo yo a o yo a o yo sing anti wos teko dene esok babar pisan ora krungu kabare sajake rada wong tansah katimbang ambil bulat mitra kang dajem mari kang mulat sira mitra dajem biasa iko yo yo sing tak anti-anti teko ini wis apa sing babar pisan ora krungu kabari sajake rada mawon wong tansah dadi babar pisan ora krungu kabare sajake rada wong tansah katimbang ente tuju muka-muka masa tegar
yo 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 ah oh oh yo sebuah sing anti-anti wos teko ini wis rada suwe apa bisa ora krungu kabare sajake rada lawan wong tansah tapi yang dipuji
yo yo ai ô a ô lo lo yo yo lo lo a ô yo a ô yo yo Yêu nhát rong kang para prajurit lampun sira bisa Joe undi caritahan Anteli rosang sosok bahu ing maes mati arep pati swarga labuhan kang ginalong pragono sanes kareng karya pinuti dadi oleh kaya sayati Tuhan kumram manggoto magri boyong putri omas katuratun Kurune sampun telo Abrang panggil Tulodo prayogi Satriya Nagari Alengka Sang Kumbakarna namambe tur iku mata Supratiti ayo api yuk duk awit parang alengka
ya ya. Piye Mbah? Piye Mbah? Rene Mbah, mriki. Nggih sugeng dalu Mbah. Piye? Hah? Apa? Endi? Sing endi? Oh, ler-ler kok biasane. Oh iya, kok sik Mbah Kamto, sik. Kok sik. Ya, yo, ler-ler. Ayo dikumpulke no. Ler tandure wong sumbiner tak ijo royo tak sanggup penganten anak
dodot ira komitir bedahe pinggir tondo mono jeruk matana kanggo sepo mangko sore mumpung pada rembulan di mumpung sembar kalangan di ya surah oh
Oh. Yo. Nah, piye? Piye, Mbah? Hah? Ula urung jaluk ula. Alah yung piye to, Mbah? Bendina kok ulo iki jan. Betina ket biyen lho, Mbah. Wah, kowe iki ket 100 tahun biyen tekan saiki ula-ula bae kok. Kaya duwe ulo Mbah kowe iki. Rene. Walah ya jono. Piye, Mbah? Salaman sik, Mbah. Sehat, Mbah. Kaya ngene iki. Wah, barokallah. Piye, Mbah? Sura wingi sampean wis dijamas karo sing duwe ra, Mbah? Kaya wis. Weh, tertib ra, Mbah? Ora rada pekok. Piye, Mbah? Piye, Mbah? Syukur ra wis ngene ra. Sengene, Mbah. Oh, ya. Nggih, bro. Iya. Sik, iki mikir ndak kena obat. Asoy. Yo. Penak, Mbah. Baca apa ya, Kak? Ya ora ro mlaku ngono ki, Mbah. Weh lah. Aja, Mbah. Iki isih dienggo seminggu sesuk arep jabuti kalangane. Kowe Mbah arep nyanyi apa piye, Mbah? Mikir turah siji lho, ya. Nembang ora? Ah, kowe ge pas urip biyen kae lho, nya to. Aja ding. Apa malah harus stand up comedy. Hei. Ane arep dobel kok. Urnek kon kurang konmu. Wes. Mbah Putri ana pira saiki? Oh, saiki 5. Gleleng tenan iki. Arep nambah ora Mbah kuwi, Mbah? Oh. Sampean rene wis pamit Mbah Putri urung? Wis dipamiti kabeh urung, Mbah? Mbah, sampean rene wis pamit karo Mbah Putri urung? Oh, Wela. golekan iki ngomingan. Ora. Wah, gleleng tenan Bunda sapa, Mbah? Oleh gleleng men. Ayah macul dulu ngono. Ayah dadi. Kayak masuk angin ya. Delok anu. Gegermu delok, Mbah. Delok gegermu kene. Wah, iki yo apa? Malah di blarak sineret kaya keris wae. Yo, lagune apa, Mbah? Apa? Enggak no, Mbah. Begas pisan ental wae. Apa begas iki lho? Teles. Wong kancane Dodar yo meri ngono lho. Ngrusakle Andrawinan malah. Yo Mbah yo. Ya Mbah dipirsani Pak Bowo, Pak Sarwo karo Pak Krisna, nggih lenggahan ten rika. Oke, Mbah. Ana ka Mbah? Anu disapa sik mrono. Ketoke Pak Bowo arep dadi, Pak Bowo sing tengah. Ayo biasa. Gomek ra, Mbah? Gomek ora? Gomek ora. Jeng dadi mboten Pak Bowo to. Kok go pentol. Gomek ora pentol, Mbah. Piye Sidora? Yo. Kula sik apa iki ketemana request lagu iki? Iki request lagu saka Mas Sabda. Nggih, napa Mas? Jaluk kasmaran. Waduh niku kasmaran kali Mas sinten Sabda iki nggih? ketua pemuda iki. Jaluk lagune kasmaran ketoke ya beliaunya juga setema. Lah ndi Mas Sabda tindak mriki Mas Sabda? Main kleru le bukoe yo. Lirik lho bae.
rasane apa to kuwi maksud artine impen gek bengi banget nyeramke beksa Suramadu ayo asoy ya ora ditarik banget. Jam sikilku satu senyapot buang melayu tak pijet metu kepiye Waduh, aku terus jerit aduh, ngene rasane apa tak kuwi mas maksud artine impen gek bengi banget seremi. oh lagi oke siap diredikan pokoknya sekali lagi oke Mau bengi mimpi ketemu ulah mas cilik terdawa aduh ulane nyokot sepasi kelaku sawise nyokot ulane mlayu tak pijet metu kepiye aku terus jerit aduh ngene rasane apa kuwi maksud artine maksudnya apa iki Mbah impen bengi banget nyeramke Mbah urung wayahe panen kok dibubut Mbah piye Alah goblok ya ngono kuwi. piye to sik Mbah wah Bunda. bunda Ya kilangan telo. lho piye iki telone ra metu kok ditawani Mbah. para Alah, ngene kono sakmene yo. nggone para kadang ngomong tani nggon Pak Tani yo jabute ngono lho. Ya wis ra apa-apa. Pone Mbah, oh iki mau situ ra iki. Wah ya tunggal dene iki yo nggawa jebule. Ya ora seleke kono, aja seleke kono. Ya, Wonten pamundutan lagu mboten Mas? ini tadi ada dari Mas Sabda tadi wonten Oh, Kasmaran. nggih. Nggih. Ya, yo. Kasmarane aman? Ya. Yo, kasmaran sih. Sing jaluk Mas Sabda. Nggih, Ayo, Mas panggilan Sabda kepada pundi? Mas Sabda. Tindak mriki Mas Sabda. Oh, tinggo Oh, Mbak dipakai Mei. Mbak Meme. Oh, Mbak Meme. Walah. Iki sik ngomong iki lho. Udah aku lho ya. Piyajine pundi? Mas Sabda pundi? Mbak Meme ne Iya, pundi? saya akan ngomong lho iki. Mriki.
Tidak mriki kula pengestoni mriki. Kaya sapa wae. Yo, yo wis yo, kasmaran yo. Oh niki Mas Sabda niki. Oh sana. Pun salah apa sih, Mbak? Aku iki kasmaran Masa ta, Mas? ora doyan mangan apa maneh dolan Boyo banget nek kuwi. pengene tansah ketemu dirimu seorang wong ayu tambah tono rasa tresnaku muga-muga dadi kasunyatan hei ora apa pancen aku kasmaran ora doyan mangan apa mate dolan pengene tansah ketemu dirimu ora wong ayu tampen ono rasa kangenku gawe ati ratapan kasmaran kasmaran Lungkut secernya dia muga-muga bisa dadi kasunyatan muga bisa dadi kasunyatan Ijo piye bah alah
Mbak Darso iki kok cerak-cerak aku ki ya ngopo ngono lho. Mbak Darso ndi? Ndi? Sing kae wae. Nek gandrung ki ora cerak-cerak ngono ki, Mbah. Aku yo. Yo iya, nuwun ya, Mbah. Disawer tenan tak iki. Mbah Kanto, nuwun ya, Mbah. Nuwun ya, Mbah. Matur nuwun so Mbah Kamto. Nggih, Mbah Kanto. Lali aku Mbah lali. Ora lali yo. Ya jenenge menungso ki yo ono Aku laline lali kok. bareng, Mbah. Nggih. Meneh ora Mbah? Oh iya, ya lah. Oh iya. Larense. Piye? Ndi mau Mbah Darso mone ndi? Iki nyambut gawe ora onar, Mbah. Ora onar. Halo kae. Saiki dukuh, Mbah. Saiki dukuh. Aduh bedak sing ngopo. Aku ra wani lah kae bosku saiki. Kau. Apa gunung? Kok sik Mbah iki dianu sik. Iya. Ra gelem Ra gelem bali. Ra gelem bali. Ora dibuang munggah. Kene wae. Apa gunung? Buang munggah. Ya kok sik Mbah. Oh iya, iya. Langsung wae yo. Sik. Piye? Piye iki? Piye? War kendang. Oh sik, alah. Arep golek kanca, Mbak. Arep golek kanca, Mbak. Iki jare kurang siji. Sone, Mbak. Sone. Arep dijambut gawe. Gua Iya. Ya. Jembeke iki dipiyake. Jembeke dipiyake. Disantai sik, Mbah. Jengglengke. Nah, Ngono, ora ngono. ora saru-saru ngono ki Mbah didelok wong akeh. Oh, dipirsani Pak Lurah lho, Mbah. Ngawur tenan deh. Yo. Ya, oke. Ngenteni apa? Tindingane, nunggu tindingane. Sabar Mbah, Hose. Oh, Sik nyanyi ki ora apa lirike, digoleki sik, Hose. Aku lali nek isin, sik tak golek lirik sik. Saben bengi nyawang ngopo konang ya Sip ngono. ya mang dukani sing balung sing balung Bana apa sing iki? Ngene-ngene kok bener. Ya, gaslakan. yen memajang apa nganggo janur kuning Wataya kembang wae weton gunung ho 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 kosek kayak piye kayak urusane piye kayak pojok kayak hah Kaki ganggu bunda-bunda kae Mbah. aja rebuk pacan Rene aja rebukan sing kono-kono kayak
Ya. Pacitan sapi Sopo, Mbah? Rasa-rasanya bedoe bugong. Lah piye? Piye? Ora kok ngono. Ya ora kancane iki ora ngono kuwi, Mbah. Kuwi kaya ngono ki pemancing handal ya, Mbah. Ora ngapa. Panas. Dan sorry. Ya. Panas udan panas aling-aling. Caping gunung. Lelo. Muntal sik ngono. Dadi tukane. Yo bareng-bareng yo. Pisopa caping gunung. Oke, play memory. Nadyan wadon sarta lamang beno mane bayu tene Mbah Kamto ki ra tanggung jawab tenan ngelih kursi ningsun ora digawarana aku lungguh ngendi terusan kursi kalenggahan ningsun malah dadi jenes kok ngene iki ya capek gunung monggo Mas Darsono sikat Mas Darsono Dadak ngatek, Mbah. Nek ra ngatek ra penak ya. Kose. Lho rak ngerti lho. Yo. Ula la. Di zaman bangsa Apa lali
Piye. Alah. Mbah. Lha apa kuwi, Mbah? Eman jong kene, Mbah. Eman sik. Sekar bisa aku urung tau lho Mbah iki ra ngono to gak aku. Wes aja ning kene. Yo Mbah. Nih. Sapa yo? Yo sapa sih? Sapa sih? Arep mulai do iren-irenan. Sapa sih? Sapa sih ning dhuwur? Wah, anakku kok ya Mbak ya. Gentenan to. Cek. Kowe kuwi sing jenenge wah. Lho. Yuk. Hey!
Bandung, ibu kota periangan. Oh, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari berebut kembali. Yo. Yo. Yo Mas. Yo. Yo. Kancane ra gelem le during-uring. Mah during-uring lho.
Ayo yo. Krimping suarane prajurit kuda sanggam perang lumaju nuju palagan soro sambut hamile ngumandang tarikso pecut samandiman racut rogodeno
Maulana Muhammadin Wa Maulana Muhammadin Menika mas dalane mas. Alah. Kegelundungan no mas. Ayo kalah cetok. Yo. Yo Mbak Iqbal yo. Yo. Piye Mas Isan? Mas Isan tumbas barongan setunggal Mas Isan. Kasih jalan nggih. Ya. Yo.
Sepi durung bisa hetro kagoda ing wewangan hatur rindu ati tibane aku dhewe kang mahir nambah bronto kabung loro sambat sopo Jangan Pak. Setak putih aja lali. Sensine muga bisa sembrono jur lino ra kira yen bakal woke tresno puji aja lali janjine
muga bisa anggepi. Kebal ya Mas.